NTU. Nah. Eme apa? Kuwi tegese Mahargya. Mahargya. Ane anak. Anak. Perodor ini. Heeh. Ene nimbali. Nimbali. Tene tamu. Tene tamu. Une undangan. Une undangan. Tadi Pak Sukino bang iki kagungan kersa mantu ki Mahargya anak nimbali tamu undangan. Tamu undangan sing sakake kaya ngene. Iya. Iki bos-bos Jakarta go rapuh. Ha, ya ngono kuwi Mas iki jenenge mergo saking tresnane karo keluargane Pak Sukino. Iya. Ngetokke nek Pak Sukino ki piyayene ya entengan. Entengan pergaulane apik. Iya nyatane bareng kagungan kersa mantu ya tamune sing rawuh pirang-pirang. Wakeh. Terus apa meneh? Pesenku karo sang pinanganten. Heeh. Kuwi nggunakno P4. P4. Apa kuwi? P sing pertama aja gampang kena pengaruh. Aja gampang kena pengaruh. Aja mudah terhasut. Nah, iya. Terus Kuwi P sing pertama. P pertama. P sing pindho aja seneng padu. Aja seneng padu. Sebab wong padu kuwi ngedohke rejeki. Heeh, Mbak Nana, Mas Ayo dirungokke. P kaping pindho. P sing ping 3 aja seneng purik. Purik. Arep sedina kuwi padu ping 17. Oh, terus Kuwi ning ora usah nganggo bali, ora usah nganggo upamane padu antarane Mbak Nana karo Mas Ayo. Kuwi sapa kuwi mantene kuwi lho. Heeh, mantene Mbak Nana karo Mas Ya Ayo. kuwi sing wedok karo sing lanang kuwi. Pamane ora padu. Yes. Sing putri bali nene wong tuane. Iya. Engko kok dadak nusul meneh ora ora ya bali rene to. Iya. Wis ora usah ngono kuwi. P kaping 3. Kuwi ora aja seneng purik. Aja seneng purik. Ya, terus P sing ping 4 P sing papat. aja sekali-kali kuwi ngucapke tembung pegatan. Allah ya kuwi ya. Wah, kuwi elek Mas. Elek banget. Ya nek pamane pegat wonge ora apa-apa Mas. Sing diwedeni siji pegat nyawane ping pindho pegat rezekine. Wah, kok iso repot. Ha iya kuwi malah kowe nggunakno P sing ping 5. Apa kuwi? Pinuk-pinuk Mas. Kok sik pinu-pinu iki apa? Ya pinuk-pinuk kuwi urusane mantene. Oh, urusan rahasia manten. Kaya contohnya lagu Belah Duren kuwi. Ha iya. Mosok mau mantene kaya arep pinuk-pinuk dadak SMS karo iki piye ya aku arep pinuk-pinuk. Ning iki ana ular-ular sing luwih dahsyat. Heeh. Saka Mbak Tini sebelah. Mang mriki Mbak Tini. Diaturke mriki. Ular-ularmu piye? Coba mriki Mbak Tini. Heeh. Kuwi jenenge wong dadi manten iki pancen yo seneng dadi manten ning aja seneng dadi manten Mas. Tegese pisanji ki wae dienggo saklawase. Salawase sampai mati ya. Yen kowe rabi ping pira? Aku ki rabi ping 3 Mas. Yo alhamdulillah mati kabeh Mas. Rabi pisan. Heeh. Wis ora tak teruske iki ana. Ora iki wae wis ngene. Iki yo. Yang iki sampean arep ular-ular ngono to? iya. Ular-ular. Lah nek ular-ular ki apik kono. Lho kok apik aku? Heeh. Lho ya ora ya padha wae aku mau wis pesen. Oh ngono. Seneng dadi manten aja seneng dadi manten. Tegese pisanji ki wae dienggo saklawase urip. Oh ngono. Ya niki sing ngomongan dudu aku. Iya. Sing ning jero. Sing nang jero kono. Ngger. Dul. Piye? Ngger pinanganten kekalih. Sira aja nganti pegatan yo, Ngger. Pegatan ki ora apik. Ah iya. Apa iki? Wis. Le. Ya apik iki. Ular-ular iki Singkat, padat. padat. Wah, aja pegatan ya. Bermakna ya. Pegatan iki ora apik. Ora apik. Wis. Wis kono tok ya. Ya wis ngono Lah, ya. kuwi. Wis ngono kuwi iso ngentukke 150 wis lumayan. Sing masalah itu 150. Tegese iki ngene, umpamanen mau kaya nggonamu lah terus aku nek bangsa kon nggon penuk-penukan ngono kuwi aku engko kepengin. Oh ya ora tegese iki ngandani rene sampean karo aku wong wis pengalaman wis tuwa. Iya, Iki ya di apa jenenge dikandhake nang kene. Gelo Ah, iya. apike wong bebocane iki ngene iki. Heeh, sing tak senengi aku mau ya nggon penuk-penukan mau lho, Le. Iya. Yo. Ya ora sudi kok karo ngono. Kuwi aku yo karo nyuwun. aku kok gila tenan to. Kok sik penyuwunmu apa? Aku yo nyuwun nang ngersane Gusti Allah. Heeh. Muga-muga Pak Sukino sak keluarga sawise kagungan kersa mantu iki
pinaring ana ayom ayem tentrem gemari paloh jinawi. Amin. Kalih saka sambekala, kalih saka rubeda cinelakno ing kanugraha. Kowe wasis tepuk tangan dulu buat Rabies. Wasis. Iso diparingi lancar gune nyambut gawe. Ya. Gangsar gune golek sandang pangan. Ya. Alah ya ampun. Pinaring ana panjang yuswa. Lancar. Iso awet gune momong putra lan wayahe. Ya. Ngono le. Cangkemmu laris no. Iki dengaran kowe iki bengi iki kok dengaran cangkemmu apik to. Anu apa jenenge? Anu apa jenenge? Anu wadah kacang. Contongku iki. Heeh, apik tenan le. Mletik tenan mripate. Anu apa jenenge? Anu Ora penggali. iki kok suwe-suwe kok geseh saiki. Gesek. Ana mlete kok matane iki jero teke iki. Penggaliye ngono lho. Lah iya. Iki tujuane apik, tujuane sae. Mletik-mletik Nyanyi, sing Dik. nyanyi. Apa, Dik? Iki ana permintaan mau kono Mas Dedi. Heeh. Lungi teng asmara Yus. Lungi teng asmara. Heeh. Yo kowe wae. Oke, matur nuwun. Heeh. Pak kumbokku lungguh. Mundur. Yo. Anu nyanyi lungi teng asmara karo diresapi ya le. Ya. Karo nangis ya le. Kok sik rekake sampean sing gandrung iki, bercinta. Aku sing nyanyi sampean dadi klipe. Iki nek karo aku ki gila. Lah aku njaluk sing ndi? Milih sile Ayo nek golek ya sing apik mosok Ya. ya abrak kok ngene kok. Etik. Bocah ki Etik. sembrot. Dadake klip, heeh. Klip Rono lagu. lho. Iya ya. Monggo gelungan ora umum gedene iki ambek kae lho banku Vespa kae sesuk dienggo. Ya aja sembrono ngono nek nganggo ban Vespa glinding. Yes. Iki mburi kono ana sedulur-dulur saka Lorsa. Heeh. Ana Toyop CS, nggo salam go kowe. Oke. Siap rene diaturke. Ora, sing nyanyi aku sampean sing dadi klipe ngono lho. Sing nyanyi aku sampean sing dadi apa perumpamane Ya tak omong. kowe tak entuke mbak sebelah wegas, aja entuke ati tutak-tutuk. Saiki ngene lho. Piye? Kowe kok arep nyanyi njur aku dadi klip iki apa sing bayari dapurmu? Lah, nang kene kan MC-ne aku sing kuwasa aku. Oh, kowe kuwasa. Oh, to? kuwasa no. Oh, berarti engko kabeh iki komplit melu kowe. Mutar aku bayar ya berarti. Nah, anggere engko nganti geseh 100 wis tak kekrek cangkemmu. Piye wani ora? Rawani ngono nuntun arep ngekrek kono bales nuntune ya entek. Lungi teng asmara. Lungi teng asmara. Spesial kanggo Mas Dedi. Nggih, saking Poltabes. Nggih, matur suwun. Oh, saka Poltabes. Oke. Lho kok mundur? Ora ngerti Poltabes kok mundur lho. Nyanyi kene karo. Nah, cah loro. Ngopo ora saweti? Seprene ngonku ngenteni janji iki prasetyo